wong nek liyane kayak penyanyi tenanan, nek aku penyanyi-penyanyian nanti nonton siaran ulangnya ya. Ning ndi yo ning FB kok tak uploadnya, tak upload-e. Memang ini ki sing ora mawi mikir lagi. Nyimak mawon. Nggih Pak Ketua. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa ning gunung tak jadangi sego jagung yen manjung tak sili kaping gunung syukur bisa gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lapo ini spesial buat yang request sing sok komen teng TikTok sama di FB nggih. Nanti tak potong ini terus tak upload. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadangi sego jagung yen manjung tak sili kaping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lapo Astri iki yo. Aku ki asline yo ket mau ki salting sama seseorang. Jadi aku pengen mengakhiri asline yo ket mau ki
salting sama seseorang. Jadi aku pengen mengakhiri live ini. Aku kan jarang live. Halo Solo, welcome. Di zaman berjuang, jur kelingan anak-anak, yen tak openi ning saiki ana ngendi. Ya wira fokus jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadahi sego jagung yen mandung tak sili capek gunung syukur bisa nyalangi gunung desa dadi reja dene ora ilang gone padha lara apa. Iki komene wong loro ki manggawe gagal fokus.